Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi katresnan lan roh dalam Gusti tansah mengkukulo panjenengan sami saengga anggenipun gesang martosaken kabar kabungahan Injil dalam Gusti saged kula panjenengan lampahi kanthi penuh kasetyan. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Kadang kala wonten ing gesang kula panjenengan nate tuwuh pitakenan, aku urip ki ngopo ya? Ngopo kok aku urip ana ing kene? Ngopo kok aku ora urip ana ing kono? Ngopo kok nganti wis sepuh aku isih diparingi sehat padahal kanca-kancaku sing sak pantaran kepara wis ana sing tinimbalan, kepara wonten ingkang sampun gerah dangu, ning aku kok diparingi sehat umpamane mekaten. Kadang kala tuwuh pitakenan-pitakenan mendasar wonten ing pikiran utawi manah kula panjenengan. Lan menika tamtu sae supados kanthi pitakenan sing mendasar kula panjenengan sansaya saged gegulang gesang lan kapitadosan menika langkung lebet. Yen ing sajroning gesang kula panjenengan lajeng saged nemokaken kentos kenging menapa aku kok diparingi gesang, aku kok isih sehat, aku kok urip ana ing kene. Kula panjenengan lajeng saged migunakaken gesang menika kanthi mantep, kanthi antep. Lan gesang boten namung mubra-mubru, ora mung sak kepenake dhewe, ora mung sak karepe dhewe, ning gesang ingkang kula panjenengan yakini peparing dalam Gusti lajeng kula panjenengan pigunakake nggih selaras kalian karso dalam Gusti. Gesang lajeng boten namung gomburu butuh, gomburu kekarepan, gomburu nglunasi utang. Ning estu gesang ingkang tasih kula panjenengan tampi, kula panjenengan pigunakaken kangge mulyakaken asma dalam Gusti, kangge ngetingalaken katresnan dalam Gusti wonten ing tengahing pasrawungan. Natal ingkang nembe kemawon kula panjenengan riyayakaken menika nggih dados pitedah kenging menapa Gusti Yesus rawuh wonten ing alam donya, miyos ana ing alam donya. Nah, saking waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah kenging menapa Gusti Yesus rawuh ing alam donya. Lan menika ugi dados kaca benggala tumraping kula panjenengan, kena apa aku kok ya urip ana ing alam donya. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalam Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Lukas bab sekawan ayat sekawan welas ngantos dumugi kalih likur. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karso nganti ko dateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Nalika semana Gusti Yesus tinuntun ing roh kondur menyang Galilea, dene asmane wis kasuwur sak wilayah. Gusti memulang ana ing sinagoga-sinagoga lan diurmati ing saben wong. Gusti uga rawuh ing Nazaret, papan anggene digulawentah. Dinane sabat mlebet ing sinagoga kaya adat sabene. Nuli jumeneng perlu maos kitab suci. Gusti dicaosi kitab Nabi Isaias. Gulungan kitab dibuka, banjur maos perangan kang muni mangkene. Roing pangeran tumedhak ing aku. Aku dijebati lan kautus awewarta bungah marang para miskin, ngabari luar para tahanan, asung weruh wong-wong wuta, bebasake sing padha katindes, ngundangake tauning sih kawelasan dalem pangeran. Rampung maos kitab digulung, diparingake sing padha ngladeni. Gusti nuli lenggah lan kabeh wong sak sinagoga mas pada ake panjenengane. Gusti wiwit ngantiko, dino iki sabdaning kitab suci kaleksanan trep kaya sing kok rungu. Kabeh podo benerake sabdo dalem lan podo gumun marang sabdo penuh ing sih kang mijil saka tutuk dalem. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula saketo sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus pinara ing sinagoga rikala kondur ing Nazaret kaya adat sabeni. Nah menika mratelakaken bilih ing tradisi agama Yahudi, umat Yahudi menika biasa pinarak wonten ing sinagoga midhangetaken piwulang saking kitab suci. Nah menika saged dados kaca benggala kangge kula panjenengan jejering umat Katolik, jejering murid dalem Gusti menapa nggih awake dhewe tresna dumateng sabdo-sabdo dalem. Gadahi kebiasaan maos kitab suci, nggih minimal midhangetaken sabdo dalem saben dina, mboten namung pas nderek misa wonten ing gereja. Yen awake dhewe bisa tresnani kitab suci, tresnani sabdo dalem Gusti, awake dhewe ya kanthi bungah nindakaken menapa ingkang dados karsa dalem, ingkang dados dawuh-dawuh dalem lumantar sabdo dalem. Ning nek awake dhewe ora seneng ngrungokke kitab suci, malah ngantuk utawa malah rumangsa bosen, malah pening kepalanya. Nah, aja-aja uripe awake dhewe ora linandesan sabdo dalem, ning linandesan karepe dhewe, penake dhewe. Lan ing mriku Gusti Yesus paring piwulang dumateng tiyang kathah. Lan dilalah sabdo ingkang dipun waos dening Gusti Yesus menika pas banget kalian menapa ingkang dados timbalan dalem Gusti. Saengga lajeng sak sampunipun Gusti maosake kitab Nabi Isaias, Gusti lajeng paring sabdo, dina iki sabdaning kitab suci kaleksanan. Awit menapa gesangipun Gusti Yesus, rawuhipun Gusti Yesus menika trep kalian ingkang dados seratanipun Nabi Isaias ing kitabipun. Roing pangeran tumedhak ing aku.
aku dijebati lan kautus awewarta bungah marang para miskin, ngabarake luar para tahanan, asung weruh wong-wong wuto, bebasake sing padha katindes, ngundangake tauning sih kawelasan dalem pangeran. Nah menika isining gesangipun Gusti Yesus ingkang dados kersaning Allah lumantar Gusti ingkang miyos sampun kawedharaken dening Nabi Isaias lan tiang-tiang kathah ingkang midhangetaken nyarujuki kabeh padha benerake sabdo dalem lan padha gumun marang sabdo penuh ing sih kang mijil saka tutuk dalem. Nah menika saged dados kaca benggala tumraping gesang kula panjenengan. Awake dhewe bisa asung paseksen menggaing kabar kabungahan Injil yen tutuke awake dhewe kuwi nggih sabdo penuh ing sih kang mijil saka tutuke awake dhewe. Ning nek awake dhewe omongane wis sengol mergo emosi, mergo sengit, mergo ra seneng, apa maneh ngasik kasar, saru, awake dhewe ora bisa asung paseksen menggaing kabar kabungahan, menggaing Injil. Lah wong tutuk ora iso apa meneh tingkah laku tumindake sikap uripe awake dhewe. Nah, sing tutuk ora iso dikendhaleni apa maneh pirangane ragane awake dhewe liyane. Mila yen awake dhewe kuwi murid dalem Gusti ya minimal tutuke awake dhewe dijaga. Mugi-mugi kanthi tutuke awake dhewe digoni masker menika nggih tansah ngemotake awake dhewe aja ngasik awake dhewe lumantar tutuk kuwi nyebar virus, virus perpecahan, virus fitnah, virus sesengitan, virus ngandhakake elek ing liyan lan sapiturute. Semanten ugi ing jaman modern menika, drijine awake dhewe ya dikendhaleni. Aja ngasik nulis ana ing chattingan, mbuh WA, TikTok, Instagram, Facebook lan liyane menika sing kasar, sing nuwuhake perpecahan, nuwuhake sesengitan lan gawe dosa cerah sulaya. Supados menapa yen awake dhewe bisa ngendhaleni tutuk lan drijine awake dhewe supaya amung dados rono martakake kabar kabungahan dalem Gusti, awake dhewe wiwit mujudake diri dadi murid-murid dalem. Lan yen kula panjenengan sampun saged martakake kabar kabungahan Injil kados ingkang dipun yakini dening Gusti Yesus, roing pangeran tumedhak ing aku. Menika nggih dados pratandha yen uripe awake dhewe apik. Paseksen uripe awake dhewe ya apik. Anggone awake dhewe pitutur ngendika ya apik. Drijine awake dhewe nulis nang chattingan ya apik. Nah menika dados tandha-tandha yen awake dhewe kadunungan yang roh suci, roing pangeran. Ning nek kosok wangsuli pun omongane awake dhewe mung gawe panas, gawe cerah sulaya, gawe fitnah, ngelek-elek wong liya. Drijine awake dhewe ya monggo nyebarake gambar, foto, tulisan sing ala, sing agawe cerah sulaya. Awake dhewe ora kadunungan roing pangeran. Mbok menawa kadunungan roing setan utawa roh-roh liyane sing gentayangan. Yen sampun mekaten awake dhewe ora bisa ngetingalake diri dados murid-murid dalem Gusti. Mugi-mugi lumantar
sabdo dalem Gusti ing dinten menika kula panjenengan sansaya saged martakake kabar kabingan dalem Gusti lumantar gesang kula panjenengan, minimal ngendhaleni tangan, ngendhaleni driji, lan ngendhaleni tutuke awake dhewe. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.